Aduh, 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 babu, lir sangaretno jiwa. Iya Kang Mas, kene Kang Mas. Yo diajeng garwane pun Kakang. Iya, piye Kang Mas? Ya kula, menyang. Ya kono dia kondisi tembok lagi pemanasan disit, Dit. Nek pemanasan aja karo menyang. Angger karo menyat angger pemanasan kan angel ya, Mas. Ini karo jatuh. Hayo karo menyat, Mas. Jan bocah kok. Kayak ngenang lambe temen mengenyong lho rapine. Ayo. Ayo konggere. Anakku Oke, Pak Suhat, kalian cicilan malam ini. Cicilannya lunas kabeh lah. Cicilane pokoknya ngergake lunas kok Mbak Limbuk. Nggih. Buka kae mengko ndalu kuat sik Bu. Nggih. Nggih ben mboten sumuk lho Kang Mas. Piye kok Kang Mas? Yo Kene aku jane seneng tenan karo kowe kok Kang Mas. Mas. Ya cek bukan siwen dalange malah. Lho wong anu wis diborong dalange kok. Lakone apa? Ki nyong maring kowe carane nyambate apa? Oh. Are nyong cek lan. Kang Mas Damar Wulan. Ono apa? Citorongso. Damar Wulan. Putra Resi Kumba ayo
isin. Hah? Semua diisin. Ya, aja isin. Iya, loh. Iya sing kula kan gawe wadon ngetak pisan. Bilangan songolan karo aku to Kang Mas. Aku wis ngepek banget ora tresna Den lah. Aku jane tresna tapi pura-pura ora isin karo batin iki. Isin lah wong aku. Arep kemian zaman aku ketoprak ta ora isin zaman wis isin wis kuwi dua. Apa-apa. Isin karo Karyo, isin karo Pak Pepeng kawan. Jare sindok ora duwe. Balon senajan to kowe isin to Kang Mas, nang aku ya tresna tenan karo kowe lho Kang Mas. Kowe ning papan dipati tak goleki Kang Mas. Kang Mas kapan bapak? Angger temenanan niku sing napa nggih? Wes ta, nggih ngesut maning nggih. Lah nggih kula sing perang gara-gara niku